Kalenggah menika lenggah wonten pidhalanipun Boswarjo, Ibu Endang Puji Lestari nggihipun sampun kepareng mantu kalenggahan menika nderek didonga maring bagya. Mugi kula sakadang sesarengan paguyuban campur sari sedayu wingking saking Kladan Sentul Kyang Ananggosari Boyolali kang dipun pangarsana Adimas Sigit Susilo Marak Mangayun kula tepangaken setunggal mboko setunggal. Ingkang sepisan wonten Mbak Wiwi Sagita wingking saking Kladan kutha Boyolali tersenyum kepareng jumeneng sawetawis Mbak Wiwi. Wonten ingkang kalih wonten Mbak Eka Vivita saking Kladan kutha Karanganyar Tentram. Ina alah-alah ingkang sampun kawentar wonten ing dunia. Nggih, maya. Wah, jan niki dunia sosial sampun YouTube, dunia malam ya. Salam pambuka, yuk dileremke suasanane. Yo selawat yo kena apa kena manut kanca-kanca monggo. Yo monggo Mas Sigit. Yo garis seneng-seneng ya ngono.
pesan sedayu ngoten iki ciri Jan. khase. Pokoke- Dadi wong seni niku ora mung cukup dadi tontonan. Marga meniki adiluhung anggitanipun para wali jaduk nalika semono nggih paring dakwah menika ngasta gamelan-gamelan nglumpuhke para kawula kan supaya manunggal dadi nyawiji. Ben dadi siji. Nah, jenenge wong seni aja mung cukup dadi tontonan, kala mangsa kudu kena kanggo